Rumane wong kudu berubah ya. Iku sing dialami Khawarij. Khawarij itu wong khusyuk-khusyuk tapi bodho, wong edo apal Quran khusyuk tapi bodho. Ora siap melihat kebasariane Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman ngangkat pejabat kerabat di demo sampai dipateni. Sayyidina Ali yo disalahno mergo dianggap ora becus mimpin. Muawiyah yo disalahno wong ora turunan nabi, ora putune nabi, ora mantu kok mimpin. Amr bin As yo disalahno. Kowe iku sapa kok mimpin? Kabeh salah. Ya mlane dewe Nabi Khawarij itu syarrul khalqi wal khaliqu al makhluk. Padahal semuanya itu khusyuk. Lah jenis wong khusyuk sing ngene iki dawuh Sayyidina Umar, amilatun nasibah. Amilatun tukang amal apik tapi nasibatun mbok mari repot. Jadi ngamali akeh tapi sampean malah repot. Hal ataka hadisul khosyiah wujuhu yauma idzin khosyiah. Amilatun nasibah. Dadi ngamali ku akeh tapi nasibatun mbok dadekno dene repot. Karena tidak menerima fitrah manusia, nah al-insan makhlul khotok manusia. Dia hanya mencari keidealan. Indonesia tohut gak sempurna. Iki Jokowi keliru ini, Prabowo keliru ini, Pak Harto keliru ini, Soekarno keliru ini. Wah, keliru Roy keliru ini dok. Tapi dia ini malah rata ngeritik iblis keliru ini. Jadi rontok konco menawar. Lalu di kenangan saya, ini kita cerita. Ada orang yang gede gusdur. Matur ke seorang kiai yang arif ya tangguh pakai. Oh, sengaja Gus Dur ora perfect. Ono sekitar setengah jam berapa menit tiba ro beki. Jam terus bareng-bareng ngelak-ngelak. Jenengan ngertos eleke pendeta bajingan eleke tiang-tiang fase. Nggih ngertos. Nggih monggo sakniki disebut nggih kamon Gus Dur mawon. Akhire dekne nangis. Lah iya kadang wong-wong nak bodho, wong ngelek-ngelek kiai iso ngelek-ngelek penjahat kok ora. Kok ora iso. Ngelek-ngelek kiai fase era karuan, bareng ngelek-ngelek karuan wong fase kok ora fase. Iku setan to. Kita ini sering fase ngeriti kiai. Kiai iso iki tukang proposal penggawe dhuwit marani pejabat fase. Bareng ditakoki. Ditakoki fenomena prostitusi online, ditakoki apa ora fase. Ini kan gak fair sesuatu yang karuan buruknya dia ndak fase ngomong. Orang yang soleh kontribusinya banyak, dia bisa menghujat. Ini roto-roto jenis jahilun mutanas siku. Mesti jenis orang bodoh. Sama ini ahli ibadah, ini giyok bro ke orang karo. Supaya ingin nabi mandati. Fasadun kabirun alimun mutahati. Tapi wa akbaru minhu jahilun mutanas siku. Supaya benar kok sampean barang. Sebenar. Supaya khusyuk. Nanti ngaji rokoan. Serah jelas. Tua kok iwong. Biasa mana akhir biasa. Orang kuai yang khusus astagfirullah dunia was rusak. Serano sengkena dinut. Aku fasek ngomongan itu. Dawai Nabi bi ida kola rojibu halakan nas fawa ahla kuhum. Ida kola rojibu halakan nas fawa ahla kuhum. Ono wong tak tukang komentar. Wong kabeh rusak dunia orang kena dinut. Dawai Nabi fawa ahla kuhum. Yaku wong paling rusak. Mereka dia mesti sok suci apa? Sok suci. Zaman akhir kaya ini raka naik dinut, rabe raka naik dinut, rusak zaman akhir rusak. Aja ini biasa yang mengenai tak kau ibuang, biasa zaman akhir, biasa. Biasa bi. Dan terus biar amat kiamat, aku sakit. Tak kurung kiamat kiamat, lah aku rapan itian yang tak kau. Santai apa, lah aku rapan itian yang tak. Mana tak kau Israfil. Ya tapi kan saya zaman harus rusak. Rusak aja, rusak. Cara pengairan hukum, cara aku. Mesti ini orang sadar, toh hukumnya ada pengeran, lahul hukmu wa ilahi turja'un. Dia ini menusa, apa main fonis-fonis ini? Itu kurang ajar, dia gawe fonis sendiri itu seakan-akan dia hakim. Padahal hakikatnya Allah fi amba sing ahkamul hakim. Ini biasa. Itu jenis jahilun mutanasik. Nah, mulanya era Nabi Muhammad SAW. Kadang Nabi nak ngetikan unik. Kullu bani adam khotoun wa khairul khotoin al-mustaghfirun atau at-tawwabun. Bani Adam kabeh potensine salah, malah ke salah. Api-api wong sing salah iku sing gampang nopo istighfar. Jadi Nabi malah tidak membuat satu bentuk keidealan. Jadi Nabi nyifati umatnya itu malah jarang dengan membentuk satu apa? Keidealan. Nabi nate nyifati umate
Inna wa ta'ala ya bersutu ya tahu bilai liyatu bamusi'un nahar wa ya bersutu ya tahu bin nahar liyatu bamusi'ul. Jadi enggak dibayangkan ideal, apa enggak dibayangkan Allah buka tangannya yang bengi, bensin tahu salah rino iso toba buka, rino bensin bengi salah iso toba. Jadi enggak bayangno semua orang itu enggak salah sama sekali. Qur'an yang ngotain kuliah ibadiyal ladhin asrafu ala anfusihim lataknatu mirrahmatillah. Mana jari Ibn Abbas lam yabqa ba'dahi ayat ra'yun min ra'yil khawarij fa inna allaha ta'ala nada alladhin asrafu fil inaba wa qalu bil ikhrat wa qalu bil la'ni wa qalu bil jari Ibn Abbas khawarij itu geblek-gebleke wong sause ayat iku ra ono pendapat sama sekali yang bisa membenarkan khawarij. Khawarij itu wong sing dipendapat nak wong mukmin dosa iku ora Islam, wong mukmin tau zina wis ora Islam, wong mukmin tau korupsi ora Islam. Mergo dosa iku dadekno wong keluar dari Islam cara pikirane Khawarij. Tapi jari Ibn Abbas lam yaqqa ba'dahil ayat ra'yun min Khawarij. Sausi ayat iku Khawarij iku ora ono blas. Mesti ora iso dibenerkan sama sekali. Wong pangeran sing pangeran wae karuan wong asrafu ala anfusihim diundang lataknatu mir rahmatillah. Aja putus asa sang rahmat. Khawarij ana wong maksiat diusir dari Islam, dikeluarkan dari Islam. Wong sing pangeran wae nyeluk balik kok dekne ngusir. Ya, melalui jenis jahilun mutanasiku sok khusyuk tapi malah rusak Islam. Mereka tadi mengeluarkan sekian orang Islam hanya karena salah. Sang pangeran wae manggil kembali. Wal maqalatu safi awal isrun an Sa'd ibn Hilal rahimahu. Iku ngene. Innal abda satune kaula idza anaba nalikane dosa sapa abet esoro. Tegese dadi sapa abet udah adam bin wong sing deni dosa. Man namung paring sapa Allah, man namung paring sapa Allah taala, ya an aman tegese paring sapa Allah ing atas iman barca iki solin lan papat pura-pura tingkah. Orang ketika dosa, Allah masih ngasih dia empat hal. Satu lah jubura ngaling-ngalingi sapa Allah anu sang ing man arisko ing rezeki. Ela yang menakut tegese ora nyegah sapa Allah ing man rezeki sang rezeki. Orang meskipun dosa Allah tidak mencabut rezekinya. Wala yajibulan ora ngalang-alangi sapa Allah anu sang ing man asyihata ing sehati. Alam nautik seorang nyegah sopa Allah Ta'ala ku ingman min sihatil badani sangi sahih badan, sehati badan. Walau dirulan orang itu ada sopa Allah aling atas iman adzabah ing dosa balyas turuhu balik nutupi sopa Allah ku ing dambu. Walau yu'adi bulan orang nyegah sopa Allah ku ingman ajilan ing saiki ay fil saati ing dalam sa mongso al hadirat yang saiki balyum hiluhu balik apa jenye kei waktu, kok ngekei tempo sopa Allah ku ingman wala yumhiluhu lan ora terus ngembarno sapa Allah hu ing man. Ketika orang maksiat itu tidak disiksa sekarang, bal yumhiluhu balik dikasih tempo. Wala yumhiluhu lan ora dibarno, paham? Jadi dikasih tempo untuk tobat, terus ora kok terus dibaro pangeran ra dikei rezeki, ra dikei fasilitas nikmat itu enggak. Paham ya? Itu jenis apa? Bal yumhiluhu wala yumhiluhu. Ya, itu bener ya. Bal yumhiluhu to yumahiluhu sami karena Allah makainya dua kali famahilil kafirina amhilhum berarti Allah pernah pakai wazan fa'ala mahala yumahilu tamhilan ya pernah pakai wazan af'ala amhala yumhilu imhalan makanya famahilil kafirina amhilhum ruwaita wa hukiyalan din filiwat nopo ngene anak Adam alaihi salam kala dawuh sapa Adam alaihi salam Inna wa ta'ala wa ta'ala wa ta'ala maringi sapa wa umat Muhammad ini umat dengan jenis Muhammad sallallahu alaihi wasallam arba'a karomatin yang papat biro-biro keramat. Jadi semua nabi itu pernah mengomentari kita karena kanjeng nabi ini mau akhir secara fisik tapi wa awaluhum bimakna tapi nabi Muhammad itu jadi nabi bahkan sejuruhnya nabi sinten ada melalui orang-orang umat sing dikomentari para nabi dhisik kaya umat e kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi riyen Nabi Adam nggih ngomentari kita, Nabi Musa nggih ngomentari kita, Nabi Ibrahim nggih ngomentari kita karena kita ini sebetulnya umat yang sudah didesain dulu karena nabi kita nabi paling awal. Mane fa huwa sayyidul awwalin wal akhirin. Faham ya? Mane fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidi wa ji'na bika ala haula'i nabaw syahida umat Nabi yang disebut kuntum khaira umatin sampai litakunu syuhada'a ala nas terus mulanya Nabi Adam lah yang mengomentari umat Nabi Muhammad tapi kok perautas Nabi Adam gak menangi kok mengomentari kita umrah menangi ini jadi analisis umrah iso ngaji inna wa satu nawa ta'ala wa atau maringi sawa Allah umat Muhammad dan umat Muhammad arba'a karomatin yang papat biro-biro keramat
Ma'at to kang ora paring sapa wani ingsun ha ing arba karomah jare Nabi Adam. Aku iku nabi. Umat Muhammad itu dikai patang keramat. Aku sing nabi wae ra duwe. Siji kabulu taubat iku ditermane tobat ingsun iku kana ana apa kabulu taubat iki bimakata kelawan ana ing Mekah. Aku petobat mlaku mulai ku India do Mekah. Pangi sanatu santau lagi ditompo tobat ning Mekah. Cek repote, maksudnya cek repote. Wa ummatu Muhammadin utawi umat Muhammad ya tubuna itu obat sapa ummat Muhammad fi kuli makan tobat ning biduan ya ditompo ning sarkem ya ditompo ning dole ya ditompo asal tobat ditompo faqbalu mongko nampa Allah tobatmu itu tobat wong akeh dadi jare Nabi Adam aku itu obat cek repote Nabi Adam turun pertama kan ning India iku mlaku ngalor ngidul nganti tok Arafah lagi ditompo tobat ke Mekah kowe tobat ning biduan ya ditompo ning dindi ditompo ning Papua ditompo. Paham ya? Wa ummatu Muhammad yatubuna fi kulli makan. Fayak balu tau batahu mongkono posopo apa tobat yang buat ummatu Muhammad. Wasaniatu tegang apa yang bidung ini. Andi saat temen ingsun kuntuan sopo ingsun nabi sani berpakaian. Fala ma'aso itu mongkong semangsa ini maksiat sopo ingsun ja'alani. Mongkong gawe sopo ini ingsun uryana udah diuduh. Wa ummatu Muhammad itu Muhammad itu yaksunai urotani udah uduh. Itu tetap fayal basi mongkong tetap ngekei pakaian sopo ummatu Muhammad. Salah satu tes yang ketiga ini, lama aso itu. Mongko semak sani maksiat ingsun farroko mongko misano sopo awo bini antara ingsun wa bini amroati antara ini bucu ingsun. Aku maksiat sidik langsung dipisano mbak Hawa. Ini masyur. Nabi Adam diturono ning India, Hawa diturono ning Jeddah. Itu puluhan tahun, kila 40 tahun, wa kila 200 tahun. Itu lagi ketemu meneh ning Arafah. Bareng ning Arafah, podo dua era ini, podo rubahnya kenalan. Jadi dengan sinten itu boleh, mulanya dari ini Arafah itu tak Arafah saling kan terus ketemunya yang ini Tugu Jabal Rahmah mulanya terus dari Tugu Cinta sembrono, Nabi Adam jaga pacaran Hawa itu sebelumnya itu ini jeda sing Adam itu di India terus melaku bareng waya itu berarti di Tompo itu pas teng Arafah, ini Jabal Rahmah mulanya dari ini, lalu cek repotnya dari Adam mengaku itu salah. Tobatku cek repote kudu ning Mekah. Umat Muhammad tobat ning diwe ditom on time online kok umat Nabi. Paham ya? Jadi enak lah itu wis bar maksiat ning diwe tobat ning diwe oleh gak ono syarat. Lah aku ketika maksiat tu farraqa baini wa baina imraati langsung dipisah mbek bojoku. Wa ummatu Muhammadin de Muhammad wa yasuna iku maksiat sapa umat Muhammad Allah tapi wala yufariqu lan ora misah sapa Allah baina antaran umat Muhammad wa baina aswajihi. Kowe betina maksiat, betina dosa. Padahal dosane Nabi Adam mau mangan wit khuldi, kowe gegere hukumane ngono. Dosamu kadang nduk gambar porno, ndelok wong ayu ning dalan, ning mall kerasan wong ndelok wong ayu, bojomu elek ning omah. Lha lalah yo kok ra konangan. Yo kok ra dipisah. Paham ya? Mestine normale kowe wis pegatan kabeh maksude paham ya. Dadi maksiat sithik langsung furi kabeh aku mbah benak suci, paham ya? Tapi kan nyatane becik dibujo to. Padahal yo sering mak maksiat. Warobiatu tekan kaping papat tu ngene. Ani saat temne ingsun iku aso itu iku duraka ingsun fil jannati ing dalam swarga. Fa akhrajani mongko ngetono sapa Allah ning ingsun miha saking jannah. Aku ning swarga bareng maksiat diusir ke swarga. Wa ummatu Muhammadin utai umat Muhammad ya suna iku durakani sapa ummatu Muhammad Allah ing Allah taala kharijal jannati ing jabane swarga. Tapi Allah fayudkhiluhum mongko nglebokno sapa Allah ing umat Muhammad fiha ing dalam jannah idza tabu nalikane tobat sapa umatu Muhammad. Aku wis ning swarga api-api nggon bareng maksiat diusir. Lah umat Muhammad wis ning jabane swarga. Mestine mulai jabane swarga mlebu ra wis angel. Kowe ora swarga kan ora dalane to kan sih. Ya ora dalane ya ora alamate ya to. Mestine kowe mlebu swarga kan kangelan. Wis ngono maksiat ning bumi. Lho iku nak tobat dilebokno swarga. Pokoke penak dadi umat Kanjeng Nabi. Adam maksiat ning swarga diusir. Kita sing ora alamat swarga, maksiat ning bumi sekali tobat dilebokno swarga. Suwe penak.